Yovika. Inggih, wilujeng dalu, Mas. Nggih, menika panjenengan ingkang kula aturi nembang kinarya pambuka niki menika Imbangono katresnanku. Nggih. Ning luwih dhisik gandeng Mas Akbar karo Astabrata menika nembe sowan sepisan utawi perdana ana ing dusun Blitaran mriki, maka ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Ya, kula perkenalkan dirimu kepada khalayak ramai wabil khusus warga masyarakat Blitaran kene, Dok. Nggih. Saderengipun ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sugeng dalu nggih Pak Bu. Sehat nggih? Alhamdulillah. Kula rumen sanget, Mas. Rumen nggih? Nggih. Mula perkenalkan dirimu no. Perkenalkan dirimu aja lali. Tepan kula Yovika Listiarisma saking Ngawi. Yovika Listiarisma saking Ngawi. Bisa dipanggil siapa no? Yopi saged, Yop saged, Yovika saged, Dek saged, sayang nggih saged. Berarti nek kalau sayang rama eleke ora ono salahe. Mboten. Berarti sampean saka Ngawi plat AE. Betul. Plat AE. Kecamatane ngendi, Bu? Kula Kecamatan Padas. Kecamatan Padas, Kabupatene Ngawi. Nggih. Nek desane ngendi Padase, Bro? Desane Sukowiono. Sukowiono. Nggih. Sukowiono ki jembar. Kula jembare Sukowiono ora kena dijajaki. Dusune Sukowiono ngendi, Bu? Dusune menika Mbahuk. Balane masih ketok? Mbahuk. Mbah. Bu. Nggih. Kalau nek banter-banter iki isin lho Mas Janino. Ora apa-apa wong jeneng daerah kuwi ora ana salahe, ora ana eleke. Ngoten nggih. Pancen nek jenenge kuwi ya. Nggih. Kuwi ora gaweanmu dhewe to. Mboten no. Gaweane mbah-mbahmu dusunmu biyen to. Nggih. Kowe biyen berarti jenenge wis bawuk ngono. Agum M. Oh, ngono. Agum M. Apa cerita Agum M? Babuk ngoten. Ya gak bawuk tapi bawuk ya. Ya. Nggih. Nuwun sewu malih bapak-bapak ibu-ibu mriki niku nek mboten percaya mungkin saged mirsani map teng Google Map teng HP. Jenengan ketik mawon dusun Bawuk Sukowiono muncul gambare. Oh, nek kowe digoleki ning Google Map ngono langsung metu gambare bawuk ki mau ya. Maksudnya ikonnya. Oh, lah ini gambare dusune niku. Iya, dusun Bawuk Agum M lho, Mas. Oke, bawuk. Berarti anggar dibuka ning Google Map, bawuk ngono mak bedunduk metu. Iya, betul. Mungkin metu wit ringine kereng buyung ngoten, Mas. Oh, daerah desa toh? Nggih, desa. Pedesaan toh? Desaan. Berarti akeh wit-wite. Betul. Akeh tanduran-tandurane. Betul. Oh, berarti bawukmu cek ketol lho ya. Nggih, ben kula niku Bawuk niku subur kasanae alhamdulillah. Oh, reboisasi. Betul. Penghijauan. Nggih. Luar biasa. Nggih. Dan luar biasa Yovika omahe Mbahuk. Mbok kapan-kapan nek kapinjon aku lunggar ngono mampir ning Mbahukku oleh-oleh yo. Diparano kula sumanggaaken menawi tindak milen menika dhateng Sragen nampa Solo katuran pinarak teng Mbahuk. Pokoke nek sampeyan tak hubungi Mbak Yovika. Dalam Mas Akbar longgar Mas Akbar Mbahuk nih. Ngono ya. Pokoknya ada jenengan WA halo katanya kula mun tanggap. Oh iya, langsung aku goleki Google Map, gua tuduhno gambarmu umum ya. Nggih. Ya. Nggih. Penasaran aku tuh, Yan. Saya Pak iki ora bahas Mbahuk iki bahas Blitaran. Nggih. Ya, Pak bahas Blitaran saiki doa terbaik sinden asal Ngawi untuk warga masyarakat Blitaran apa, Bu? Nggih, kula tak nderek ndedonga kagem desa Blitaran menika mugi-mugi dadosa desa ingkang ayem, tentrem, junjung permana. Amin. Rezekine ora lokak kepara malah kebak. Amin. Ora roboh malah bakok. Amin. Ora wutak kepara malah wutuh. Amin. Nggih. Wabil khusus masyarakat wonten ing Blitaran niku mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah.
berkah melimpah turah-turah saged di sekolah bisa ngituku omah lan besuke muga-muga bisa munggah kaji wonten ing Mekah lan Madinah. Amin Allahumma amin. Luar biasa dongamu kendel. Sampeyan ini mempunyai paras yang cantik, suara yang bagus. Nyuwun sewu, Mas Akbar tanya boleh nggak? boleh no. Tanya sedikit boleh nggak? boleh Tanya, sampeyan ini bisi biyen iso nyinden ngono kuwi bapakku seniman ora? Boten Mas, Ibu sinden, nggih boten, bapak penabung, nggih boten, bapak dalang. boten. Lah ya aku mau takon karo ibumu ning ngisor. Pripun? Wis takon aku. Lho, iki ibuke Mbak Yovita. Nggih Mas, kula ibuke. Lho, jenengan mboten nyinden to? Kula mboten sinden. Pake Pak dalam mesti mboten. Yovita niku mboten turun seniman. Takon ngono apa? Nggih. Lho, lah kok Yovita saged nyinden diceritani sejarahe karo ibumu. Jenengan niku mau pripun? Ibumu nyeritakne, nggih Mas Akbar, lah wong Yovika riyen pas kula mateng Yovika riyen umur 2 bulan ngaten bapake niku sering ngirimi mik. Bapak kula? Kula saiki gedene nyekel mik. Oh nggih. Sering nyekel mik tanpa kabel. Berarti wireless niki. Wireless. Layak to Mas. Wiring. Nggih, layak to Mas niku kula pas anu niku kok ana sing mundul-mundul niku napa ngoten. Pas anu ya njero kandungan iso rasane. Nggih no, kok iso kaget aku. Lah kene niku mik kirimane bapak supaya besok gedene dadi sinden sing pundhak. Amin. Ibu nek contoh jujur kan aku ngono kuwi mau. Nggih aku dikirimi mik kali bapak ngundul-ngundul. Oh. Kuwi. Kula dadi penyanyi utawa sinden. Nggih. Ngono kuwi. Ibuku cerita dhewe nang Mas Akbar ngono kuwi. Ibu kula mau. Asyur. Lah sak niki jenengan kok iso saged dalam niku ngeten iki pripun priye? Kok iso budi kok palik lho. Piye. Jenengan kok saged mayang, dayang. Dalang kok sae, keco, pinter lewasis, gesus ngoten niku pripun riyin? Aku kuwi biyen lair pas bledek. Jenengan? Jujur wae ya. Jujur kuwi pas enek bencana alam. Nggih. Bencana alam ning Nganjuk kene iki gempa bumi. Kuwi kerasa nek tekan Amerika. Kuwi dadi gempane lairku tanggal 8 sasine Oktober taune 2000 jam 12 bengi bledek iki nek sak menit enek ping 150. Kuwi bledek pertama ya, Dong. Nggih. Biar ngono kuwi sirahku metu lair. Bu. Sira itu nembe. Nembe. Terus bledek loro. Biar aku mau buneh. Isi kok nggih. Yo ora sih kaget karo bledeke. Kaget. Nah, kula saka kuwi kok kenapa kok mlebu metu? Biar nek metu nek Pak Bundung. Biar nek. Lha kok nek kaya bulus ngono Mas? Dalang kok blas-blas nek. Mlebu metu koyo ndase bulus meneh lho Mas. Ora ngono. Kuwi ngantek bledeke kuwi ngantek ibuku sepoto akhire. Pripun? Wah, sepoto ibuku sumpah ning kene. Iki sok anakku sok dadi dalang sing pundhak. Wah, nah akhirnya tenan, buru perkara bledek iso dadi nyenengne wong akeh. Alhamdulillah, masyaallah. Buru sak perkara bledek. Terus enten meneh mboten? Ora enak wis kuwi ta. Lah niku nek lairnya kan pundi niku? Hah? Nek lairnya? Ya rumah sakit. Ke rumah sakit tak kira ki nek pas ing dalan lho klimbruk ngono kan bahaya to Mas. Gua lair ning dalan masamu aja. Nembang. Nah, iki mau wis dibabani karo Masmu Heru Litantang. Iya. Kong Heru. Iya. Saiki kari ditibake langgame nggo pangbuka ya, Nak? Iki. Sudah siap? Insyaallah sampun. Ya. Buka celuk imbang ana katersanku karya Ki Sri Susilo Genteng. Ya, maka yo. Saben dina
diaturne anu lho, Nduk. Sinten menika, Mas? Panitia bersih dusun. Wabil khusus panitia layangan. Nggih. Muga-muga saged dados karenaning penggalih. Tombo kesel jambi saya. Niki wau to Mas, kula teng pondokan. Iya. Panitiane kan anu to terus betakne mak-eman ngono niku lho Mas. Lah kula pasalin kali sinden-sinden niku terus kula medal riyen ngoten niku makme napa niku ngombene dereng kula unjuk wis di aneh. Piye sik alon-alon ya. Alon-alon ra ngono rambasane piye. Ini lho Nduk, ngene waktu masyarakat kene kuwi tempat peran dinas terampil Betul. itu dulu lah. Ngomong aku sih ya. Langsung Saking wis ruwegep ngombene tas kula dereng kula unjuk dipuputi dhisik Mas. ya ngono lho. Nganggo coklat aku to dinas terampil. Lah, nggih. Kok iso Nduk buktine apa lah. Nek bahari tekon aku, iya. Terus tekon liyane. Lah yo ngono ki spontan ndur panggung kok Mas. Iya, lanjut yo nek iso nek ora. Ya kudu iso kaya ngono. Terus Puji-pujine wau. monggo. Iya. Monggo kan Mas nyates Mas. Kantor para sutrisno budaya ingkang menika lumantar YouTube Instagram media.
Alisya Risma ingkang mijil saking Ngawi. Heeh. Wis ngaturake tetembangan minangka